kok jadilan celek. Aduh. Iki lek ngimpi wingi dirubung sendok. Pripun to Kakang Dulu? Aku diajar saking nganti diseret. Sampeyan niku reka-rekane pripun? Ajeng kula tulungi. Ambangane diseret mungsuh ta kula seret. Wong kula niku kanca sampeyan. Nek kula malah pilih diseret sencaki. Nyeret metu lapangan halus kae. Nek sampeyan niku nyeret ya wis mlebu kali. Kurang-kurange mlebu kuburan. Kijing yo mengsle kabeh. Do ketabrak. Nggih, nggih. Ning kula iki jare